Lajeng pinanggihan malih wonten piucalan basa Jawi. Dinten menika badhe dipun jlentrehaken babagan cariyos wayang Ramayana lakon Anoman Duto. Sadarenipun sumangga dipun semak kanthi permati sinten mawon paraga wonten cariyos wayang Ramayana lakon Anoman Duto. Paraga kaping sepisan wonten Prabu Ramawijaya. Paraga kaping kalih wonten Dewi Sinta. Paraga kaping 3 wonten Prabu Rahwana. Paraga kaping sekawan wonten Anoman. Paraga kaping gangsal wonten Prabu Lesmana. Paraga kaping 6 wonten Anggoda. Paraga kaping 7 wonten Dewi Trijata. Paraga kaping 8 wonten Raden Indrajit. Mekaten paraga wonten cariyos wayang Ramayana lakon Anoman Duto. Cekap semanten sugeng pinanggihan malih wonten piucalan salajengipun. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.